Wah, kebun jeruk, kebun jeruk. Foto-foto. Pin. 1, 2, 3, wes. Fotoan yang jeruan lah. Iku lho. Sing kene sing dibaik sing kono. Kono lho sing enak, sing iki bekas supuk. Foto. Sing atos. Yo sing atos. Tak foto. Manis sih. Makane kembang. Bener kayak foto nih. Bener iki. Kaya sing ngawur. Satu, dua, tiga. Video melan. Di situ aku foto jane iki. Seleng ati jero sak ne dunia. Nah, ini baru man. Ini enggak foto, Dri. Ah? Enggak foto. Foto lah sana. Mau difotoin. Enggak lah. Kilo jeruk manis ki. Manis iki. Iya, aku jeruk manis ki, manis ki. Coba ar buka ar, kan awakmu kan manis kok ae manis, coba dipangan. Coba dicicipi. Manis kayak wonge iki. Oh iya coba. Sampai muntrat to. Mau manis iku. Enggak percaya. Manis iki. Coba aku lok. Ayo ngopo. Manis tenan iki. Ar, ngene Mbak Lilis manis. Mbak Lilis. Ayo udah. Ruang kabeh. Wes salat ngene ae. Ki wonge dhewe lho ki kok. Bali wis. Ayo. Wonge